Wilujeng siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan kalian baru kadang campur sari fortuna. Ika dipun pangarsani demangipun rendeng sine. Ingkang siang kalau diamriki kemarang marak sowan noni timbalan dawuh sang mugati. Kyai Bapak Sudirman, Ibu Siti Rukiatun katelah Ibu Iyah utawi Mbak Iyah. Posegati hari punika bareng ngapuntenaken tasakuran. Syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah Taala. Kedua sampun sembodongke selamangken putra jalu kinasihipun Dimas Bagus Riki Ari Sumantri. Mila dipun syukuri kasunaken doa restu sagung para pemimpin sepuh para tamu kepareng rawuh. Mugi putra Sinopit, putra Jalu, Bapak Sudirman sekalian Mbak Iyah, Mas Riki Ari Sumantri ing tembe wuri mangke saged dados putra ingkang soleh piguna tumrap nasa bangsa negari agami, dadya taruna ingkang bisa hanungguli bapa, dadya putra sing bisa mikul dhuwur mendem jero tumrap asmanipun tiyang sepuh. Amin amin Allahumma amin. Marasipun Fortuna sinengkuyung 3 vokalis. Pangapunten Mbah Sagung, Pak Dirman, janjanipun sekawan pangangkah nanging ingkang setunggal katemben nandang kesripaan. Mila 3 ingkang marak sowan, mangga sewisan kepareng marak sowan Yaya Jeng Ana Sofia Fortuna. Yo so Jengana menika mija saking laladan Ngerambi. Salajengipun menampi maraswanipun Yaya Jeng Lydia Fortuna. Yo iki lho bocah. Lydia menika meja saking laladan Widodaren Ngawi. Wonten salajengipun kepareng nampi maraswanipun Yaya Jeng Wara Sugiharti Fortuna. Vokalis sama-sama marak sowanipun kadang-kadang saking Fortuna. Hari puniki sinengkuyung video syuting ing katemben naik daun kanthi live streaming lumantar kadang-kadang cinta multimedia. Ugi ada SA Audio. Kinari pambuka 3 vokalis.